amat kali terus masih kali saiki aku lagi ono ning Petrono. Rasane adem amarga akeh kita sik kadang yo sama kali tanggane cukup rame sama yang harus minggu ini mesti ono musik-musikan. Ini ono panggonan bocah-bocah cilik main dolanan ono ayunan pasetan kali yo nggo foto. Agaknya gue aman, tertib, sejuk, bersih, juga ramah dan oleh kenangan nih. Pertama bagian ini pertama kayak terima kasih tidak merokok di arah sini. Kali gue pakai ya bocah-bocah dolanan, lah bocah sekolah umur setahun tekan mungkin tahunan lah. Gak dontek amar kopi lomba mancing yo. Tanggal Jumat ini Kamis ini. Tanggal 2 minggu, nek pandangan, nek sore ayo pas undangan ini rame, nek esuk minggu baju ayari, main-main. Bos, panggilan ini sih dan cukup jaga yo, soalnya ono siang sih, latihannya mesti jam 9 kan sore, ini jam 4 kan sekali ya. Sampah, botol, plastik, panggon iki gure oleh kalian bayangin dan niku
ini cukup oke yo. Soalnya yo sing iso kebak to. Karo jane barang cukup adem, sejuk, resik lan oke ditan. Ini cukup sejuk nih go kondangan. Ae bang udah apik. Kok iku oke. Ketok wong ndondok iwak logo. Wong dodolan. Iku wanginan iku. Nek regane yo rupiah ning dari keri yo. Ini iku minggu bare. Oh, sama paus. Wis. Atau bocor enak yo, enak dulu. Tunggu enak dulu. Berapa yo? Kayak posisi berang kan to. Teparat kene gue esuk terus iki. Sange menyang awan gede yo. Kali sithik ubune mau nek ra joke mau nek esuk dhewe. Sae posisi dhewe. Tadi ini dhewe pas manan di pene. Oke, kan enak aja. Gue besok mesti hari yo bukan panas di awan pas jam setengah 11-an. Es teh kali 6, 16 sama 7 Kudu enak, regane barang murah yo. Sok wong loro yo perlu kecek, loro iki 20.000 lho. Murah kan nek yo tepatnya yo enak, adem, sejuk, resik barang. Pada aneh kan api. Mulai iki nek saran iki kaki wae apa ini kaki wae. Ikane kaya bubur murah, bubur enak, apa-apa ini ku. Oke sih. Kecuali yang kene ngarep bubur iki bani murah, enak. Tanggone iki ning ngarep motor ora caket, cerak parkiran. Iki lho. Kita mau nggo ngarep ini caket. Sip. Sampai video vlog kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.